Aku mbok kongkon Mbak Bau. Aku mbok kon jawil janggute to. Rata jawil-jawil to. Lah kok kono sing janggut arep sing jawil sik kono to. Aku yo ngono. Umpama aku dadi Yovika, dhe bojo meneng tak geret sing aku. Kula nggih anu kesupen ora ndang tak juabut sisan janggote. Ngono anakna. Salahe wong lanang kok klemar-klemar. Lah nggih yo, wong ingah-ingih lho. Ke anjing. Jangan terusna. Yo siji lolak-lolok karo ingah-ingih. Wis ngono. Kula niku ning krempet-krempet sing suwe-suwe malah sing keringetan kula. Nyapa? Iki lho kat mau tanganku wis kempet anu keringet, pales. Maju. Maju. Apa ya kaya ngono to diajeng ngono lho. Dalah kok diewer-ewer. Tak korbanake Sekali lagi Mas Arya. Ning kene wae. Ning kene aja pindah. Penak bae, Mbak. Iki lho nyawang gambar awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem wong ayu. Kula niku jan tresno sangat kalian panjenengan lho, Mas. Padha ya iki. Sopo hati kulimo sawanate kabeh pisan padha Quran sopanane kabeh pindho surat ngilakanana kabeh telu bukan soleh kukulono kabeh papat betul ira ingkang luwe kabeh limo sikil ngendi ingkang suwe sakabeh sapa bisa lakoni insya Allah Gusti Allah ngijabani Ayo yo. Hey. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin bismillahirrahmanirrahim saibatan bisa memikul Opo hati kuli masa bernate tapi bisa foto Quran sama nane tapi pintu sholat berkilakonono tapi telu bukan sholat kukulono tapi papa bukan itu ingkang luwe tapi limo sikir ngendi ingkang suwe sakabeh Sekali lagi Mas Arya. Iya. lakoni insya Allah Gusti Allah ngijabani Oh. Oh, ha. Hi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
sowan komplit kanca-kanca kang kagabung dening paguyuban Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip 2 Gandung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk ya kanca-kanca pengerawit komplit kanca-kanca mbak-mbak adik-adik Waranggono utawa Swaramati komplit no ya dijumbuhke karo semangate para warga masyarakat ana ing laladan tempel daleman ngono ya Mak ya apa maneh iki uga di live streaming di live streaming di live streaming lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media ya dimonitor wong sak donya kabeh iso mirsani ya kuwi anggone para warga masyarakat tempel daleman ngenekake adicara bersih dusun utawa sedekah bumi pancen kapara nyata no ya ya ngestokake dawuh menyelam sambil minum air iki ana layang kang tumibeng pangkon diwaca alon-alon Assalamualaikum Mas Dalang kula saking Pak Sabin nyuwun gending nuwun inggih menika podang kuning ngrajakan Banyuwangi kalian Sriuning ngono ngono ana meneh iki mau permintaan lumantar WhatsApp ya kuwi kanca-kanca FMA FMA penggemare kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ya kuwi fan militan Astabrata utawa FMA ya sing uga ikut memonitor pagelaran wayang pada malam hari ini requeste imbangono katresnanku ngono ya dikendoni dhisik sadurunge iki uga ana Mbak Yuku utawa ibuku Mbak Lucy Brahman kang mijil saka Ponorogo nanging luwih dhisik sak tembang kanggo ngendoni swasana ngono ya Mak luwih dhisik diaturke sing alanggam-langgaman ya kuwi imbangono katresnanku ngono ya karya Ki Sri Susilo Tengkleng kang mijil saka Boyolali no ya ya dipinangkani dibawani luwih dhisik bawane Mardika ya maka Mas Heru Linanta kula aturi nyarirani bawanipun mengko sing nyarirani langgame karben ya kuwi Dik Yovika Listiarisma kang mijil saka Kota Ngawiramah ya ngestokke dawuh maka Mas Heru gremet-gremet maton slamet sareh-sareh waton pikoleh monggo Mas kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi talanging ati tembang menika nggih kula kintunaken untuk seluruh panitia sing dipangarsani karo Pak Kasun dadya jampi saya tombo kesel lan uga sing memonitor lumantar channel YouTube nggo kanca lek-lekan no lajeng Mas wis suwe anggonku nunggu nanging tansah ngleledha ngeling ana rikala dina kapungkur sliramu nate janji Andika ya terus tresna lahir terus sing batin Mbak Yovika jumeneng Mbak
Wilujeng dalu selamat malam Cahayu. Oke, selamat malam Mas Dadang. 3 hari berturut-turut pentas ora capek to Ayu? Alhamdulillah mboten niki kita saya semangat. Semangat luar biasa nggih. Luar biasa. Niki wonten permintaan saking kanca-kanca lan sedulur-sedulur FM Ando. Nggih. Fan militan Astabrata yang memonitor di live streaming Astabrata media. Tembange imbang ana Katresnanku. Ayo. Karya Ki Sri Susilo ta? Tengkleng. Tengkleng ayam. Yo langsung buka celuk wae wong ayu. Coba kaya ngapa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi samut amun tansah katulu wayangan muduh kang dasar sinden ayu gede dhuwur manis lencir kuning suarane ya apik suarane becik mindah bejane besok sing dadi bojone lah ya amin ya Allah iya panjenengan niku to Mas kok aku lho nek ngelem kula ngoten niku ampun sanget-sanget lho yo ngelem mengapresiasi ora apa-apa mari mengke irung kula mekrok Mas ora apa-apa. Jenengan niku nggih luar biasa lho Mas. Luar biasane piye, Nduk? Janjanipun kula niku diam-diam juga mengidolakan panjenengan lho Mas. Kok iso ngidolakne aku? Apane yang diidolakan itu apanya, Bu? Lah nggih to, dalang muda. Piyantune niku ganteng. Terus manis. Terus dhuwur. Wayangane niku nggih sae, wasis, besus, sacet buat beras-beras. Niku terus kula niku nggih Mas. Napa? Janjanipun mengamati personalitine Mas Akbar iku jenenge nggih good people. Wah. Good people aja nganggo bahasa sing angel-angel. Maksudnya baik ngoten Mas. Lu si Brahman wong Ponorogo ndak ero lho. Good people ya apa ngono lho. Maksudnya orang baik. Orang baik, berkepribadian baik, kalem. Amin. Sopan, alim, soleh, ngoten niku Mas. Kok iso pujian sak donya mbok kelumpukne ning aku. Aku ngelem sampeyan jare sampeyan ngomong irunge mekrok. Sampeyan ngelem aku engko jariku lho sing mekrok aku. Lah kula timbang kula empet lho Mas. Nek pumpune ndur panggung tak brolne sisan to. Nggih, yo luwih ngono no. Mergo arep ngomong apa, arep saran apa, kritik apa utawa memuji apa ki luwung ning panggung. Mergo aku ngrumangsani nek karo sampeyan utawa sinden-sinden Astabrata lainnya ki ora tau petuke yo nggir ning panggung. Instruksi Pak Dalang. Buatel aku ra nyauri aku. Dan sedo iki rong dipajake wis omong iki lho. Aku ora betah kok. Ora betah ngapa? Lah aku iri no. Lah napa? Aku ki lek ngeroh wong dalang ganteng karo sinden ayu ki gemes. Aku nejan panitia kok yo ngerti aku ngono golek bintang tamu kok yo Lucy Brahman. Heeh, penyebabé napa? Nyepaki mbah-timbah nombah ro ning mburi santri duet karo aku. Lah aku ngerti jenengan jejer wong loro masalah aku wis ora betah. Nduk tak omongi. Pak Dalang ki adekane kan kur debok ya. Ganteng kaya ngapa, pinter kaya ngapa, duwite akeh kaya ngapa, ora wani lek ra mbok cedhaki. Gandrungen. Ngono lho. Saiki ra masalah wong wedok iki sing agresif. Ngono los dol iki nang dhuwur panggung Mas Akbar milih. Taran-taran penonton sik Mbak Yovika ngomong jejeri kula pareng mboten, Bu? Lah. Pareng anu atiku sing ser-seran. Totalitas kerja ngerti ya. Lah nang dhuwur panggung Mas Akbar milih umum. Iya. Saya tahu aku nek diarani milih umum aku medun panggung dirayah ibu-ibu. Pas ning dhuwur panggung. Oh dhuwur ya. Umum. Iya. Aja nyedhek ta. Berarti kula nyedaki dalange niki. Lah ya oleh lolos nyapa? Langgame terusno karo lu duduk sini. Jenengan los mboten? Los. Dajal tak matne suaramu kaya ngapa? Jare irungmu mekroke kaya ngapa? Iya. Nun sewu lho Mas. Ayo ora apa-apa. Bocah lek ra dingonokne kok ora wani-wani. Kula niku
Kula niku isinan, Bu. Maneh kula niku nggih cae izin ngoten izin. Nggih, sing wedok izinan kula nggih izinan. Lah terus dadine kapan lek kabeh isin-isinan? Ayo, jajal terusno. Tok-tok maneh niki jare dadi kalau di atas panggung itu tidak apa-apa. Mitra kerja. Piye? Radi mriki lho, Mas. Kok adoh-adoh meni napa? Ya ngono kuwi lho. Ngono lho. Atine wong lanang di sing ra gogloh mbok radi mriki lho. Ngono aku wis bayangne lho Mbak Lucy. Bayangne nek wis duwe bojo ngono lho. Turune singkur-singkuran radi mriki to Mas ngono bae. Rasane wong lanang ora yo ner ngono kuwi. Apane sing ner-ner? Atine. Yovika, Dalem. sandingen to. Kula rada jejer ngono ge. Omong-ono HP-ne kon dekekne lek ning dhuwur panggung ge. Mas HP-ne diseler riye. Lah urung-urung kok sinyale metu wisan. Lah siap bluetooth. Oh iya. Nembang kok tak matne aku sebagai jurinya. Ya. Mongko tekan ya. Ya, jajal. Napa jenengan sih nembang? Oh, ndak usah kamu aja. Sinden ditekane kene nggur nembang. Sampean aja kamu aja. Mongko Kang Mas katresnanku. Maju. Maju. Apa ya kaya ngono to diajeng ngono lho. Dalah kok diewer-ewer. Prasetyaku tak korbanake. Sekali lagi Mas Arya. Ning kene wae. Ning kene aja pindah, penak bae, Mbak. Iki lho nyawang gambar awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem wong ayu. Kula niku jan tresno sanget kalian panjenengan lho, Mas. Padha ya iki. Ayo. Namung kumantil ing padaming netra. Iki lho Mbak Lucy iki lho. Kaya ngene lho. Lah piye lho kaya ngene iki lho. Apa ngene iki apa? Lah iki wis. Kok janggute kene to? Misake katresnan jati amung mangkono piye katresnanmu piye Aku mbok kongkon Mbak Bau. Aku mbok kon jawil janggute to. Rata jawil-jawil to. Lah kok kono sing janggut arep sing jawil sik kono to. Aku yo ngono. Umpama aku dadi Yovika, dhe bojo menemen tak geret sing aku. Kula nggih anu kesupen ora ndang tak juabut sisan janggote. Ngono anak-anak. Salahe wong lanang kok klemar-klemar. Lah nggih yo, wong ingah-ingih lho. Ke anjing. Jangan dong. Terusna. Yo siji lolak-lolak karo ingah-ingih. Ayo. Tekan di Mas. Tekan lolak-lolak. Yo, ayo. Jiwa raga. Bagaimana Ibu Juri? Good, luar biasa. Menjadi sindannya Mas Akbar sing ganteng iki kudu kuat mental kaya pean ki. Kuat ndablek. Dadi Nduk, Yovika tak omongi. Mas Akbar kuwi mbok jawe ora kowe ki ya panggah diujat. Mumpung ning kono ya jare aku sedang remeten tangan. Wis ngono. Kula niku ning ngrempet-ngrempet sing suwe-suwe malah sing keringetan kula. Iki lho kat mau tanganku wis ngempet
anu keringet, polos. Lah ora apa-apa mumpung ning dhuwur panggung nyapolos. Lah mbok sinden papat iki lungkung kroyok akbar ora apa-apa. Lah kula niku dasare niku nek jejer kalih tiyang kakongan dereng anu mboten nate. Sing tok aku didemek janggut kok jarekku telesi nyapa ya kok. Nyapa ta bar? Kekutan aku ah. Kekuatan aku apa ngompol? Ngopo lho Mas? Ora Nduk. Sampeyan mau gak pengen pesan no? Ora. Bangsane. Makasih ya, Nduk. Nggih. Aja kapok. Apa nih? Yo nek Lembang mesti. Oh, iya, Ya. Luar biasa. Mah. Ngono iki lho. Modal kok diewer-ewer kon rono lagi bengi iki. Lah ya. Luar biasa. Sudah katur permintaan dari FMA Imbang Ngono Katresnanku. Ayo. Saiki yo sing dianti-anti Mbak Lucy. Ayo jumeneng Mbak Yu. Jumeneng coba kayak apa? Disepoti, Cok. Hey. Wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu di Mas Akbar lan wah salah. Jenenge kok angel. Ayo, Syahalam. Kiai Kang Bagus dalang kondang kebanggaan bumi Jawa Timur khususnya Kiai Nganjuk. Amin. Saya ikut bangga dan selalu berdoa semoga Jawa Timur selalu melahirkan dalang-dalang muda yang hebat seperti Mas Akbar. Tepuk tangan. Amin ya rabbal alamin. Mulai tahun ini sampai ngatos sakniki penonton Nganjuk is the best nomor 1 se-Jawa Timur. Amin. Lek mirsani wayang selalu kathah sangat penonton. Terus piyai juga pecinta budaya terutama seneng nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Leres Mbak Lucy. Contohnya setiap hari selalu ada wayang di Kabupaten Nganjuk. Nggih. Dicaosi lakon ya purun. Guyonan nggih purun. Lagu-lagu napa maneh. Nggih, luar biasa. Panjenengan lahir di kota Kabupaten Nganjuk lagi bangga. Nggih bangga. Leres. Kula luwih bangga melih dalu niki. Kok bangga? Pripun? Sak drimo pirang RT ya kene? 4 RT napa 6 RT? Cuma 6 RT lho iki. Sak dukuh lho iki. Wayangan ben taun sampai ping 12. Ping 4, Mbak. Anu, ya maksudnya jenengan sing ping 4 jare lek muni ping 12 Oh ya. Omonge Pak Jumadi. Nggih, nek kula ping 4 nggih. Jenengan ping 4 alhamdulillah aku pisan iki sekan. Oh ya. Lah ngono ya padha-padha awakmu mau. Kok ngaten? Sik pisane ditangisi Pak Roni. Kemang ngomongin bentau nok nangis. Padha aku yang ngono. Ada lagi ke solar munda lho Kak. Aku yang ngono. Pokoke tulung. Ngerti lek Lucy Brahman rupane judes kaya iblis. Tapi lek babakan duit ora mentalan. Apa maneh nek kur 6 RT 4 RT luar biasa kok wis iso wayangan sak dusun kaya ngene iki hebat. Mongko ngundang Mas Akbar gak titik ragate ya to. Nggih. Nah aku bengi yo njaluk engko tak kancani mek sore tok le. Yo goyo. Alhamdulillah terus yang bikin bangga lagi sing rawuh niku ditunggoni Bapak lurah-lurah kuatah sak kecamatan pun niki berebek. Terus Bapak Camat katanya rawuh nggih Bapak? Nggih. Alhamdulillah Bapak Kapolsek nggih rawuh ketemu. Rawuh. Masya Allah luar biasa. Pak Lurah ingkang pundi? Pundi Pak Lurah? Masa Allah sing rasukane abret niku, masa Allah benjing kelurahan jeng napa Pak wayangane Pak? Sehat ya Pak Lurah, semangat selalu. Mas Akbar. Kados pundi? Jenengan ki kok dalang ora tau leren. Nggih, maksudnya pripun maksudnya? Dalang saben bengi ki tanggapan duitmu ya arep mbok nggih apa? Lho. Gek terus tak tekoni saiki. Piye? Wong urip ki sing digoleki apa? Loh, wong urip niku sing digoleki atine ayem. Atine tentrem. Salah. Karir. Salah.
bojo wis. Kowe nyambut gawe koyo ngono ku lho mbok goleki apa ya, An? Ya ben sukses. Eleh salah. Yo ben iso bangun omah dhewe. Eleh kadoan. Lho, kok iso kadoan ya? Wong urip ki sing digoleki kuwi bolongan. Ora percaya teko Pak Lurah, Mbak Mboten, Pak Camat sing rawuh kae. Sik to, apa ki meng peh aku terus karo Yovika terus wong urip digoleki apa malah bolongan. Ora mek kuwi tok, sampean contone. Contone? Sugih delok tengkas duwe omah, ya kan? Duwe omah dhewe. Tuku omah dhewe. Tuku omah dhewe lek ora nek bolongane metumu kok ndi? Kok iso mbrobos saka dhuwur? Hah? Heeh. Duwe motor apik, mobil apik. Tumpakmu mobil mewah buntet renek mau lawangi arep nyopir kok ndi kowe? Numpak ning dhuwur tuabrak gase. Ambak gur sabolongan ya penting ya Mbak Lucy. Ambak sabolongan iki ya penting, Mas. Terus upamane bojo ayu. Bojo, lho bojo buntet to. Ora nek bolongane lah bingung kowe. Nek mung goleki piye? Ayu-ayune kaya Yovika kaya ngono kuwi. Alah ya pikane buntet kek ruwet ora duwe rai. Yo ora duwe muka ngono kok. Lho, iya tau lah wong ayu-ayu lek gak duwe bolongan ya apa ya Pak ya? Nggih, betul. Heeh, leres. Ya tegese ya. Tegese pripun? Ora nek lawange ya bingung. Bingung. Nah, ngono lho wong urip iki digoleki ngono kuwi mau. Kok adoh-adoh. Apa lek mung ngarani? Apa? Apa lek mung ngarani mau? Sing ndi? Urip iki digoleki apa? Karir. Aduh, men ya wis ku mau golek ana bolongan. Goleki bolongan. Iya. Tak ambak gur sabolongan ya penting ya, Mbak. Penting lho. Upamane ya, Mbak, upamane. Bolongan lambean ki mangan Oh iya, irung. Terus ku nggih mendengarkan kuping lho. Meripat. Lho golek pilek lho ndeler ngono kae metu ngendi ya metu bolongan. Arep nguyuh. Lah, kowe ora ndek bolongan ngono amu ning ndi? Ayo. Kok arep ngotor teko ngene. Kok cangkem ya elek ya? Elek. Mosok cangkem kok pesing. Iya. Ya. Ngono lho, iki ya sajake nek manten anyar barang kowe gak pengen ngene. Oh iya, pesek sindenku wis payu siji. Aku dek ben nyerono, tak wae kejutan wis. Pokoke lek aku longgar mbok sapa dadi manten aku teko. Anggota Astabrata siapapun yang anu mesti teko. Lah aku kan selalu cinta sama kamu seperti anakku sendiri. Karo papamu aku ya wis plek, kalau mamahmu ya plek. Amin. Ngono lho Le. Piye to kowe? Kowe gak pengen ngene iki terus kapan lek menututi? Sik. Heru bareng kuwi ra isin kowe. Heru. Sik to, Mbak, aku itu perlu memperbanyak ilmu untuk besok menjadi bekal rumah tangga. Kowe takon Sing tak buayangne akeh, Mbak. Apa-apa? Upamane. Sing kok wedeni apa? Sok rabi. Lek rumah tangga toh. Rabi. Secara ekonomi mesti kamu sudah mapan. Sing kok wedeni apa? Ekonomi wis anu lah, umumane anu iso digoleki bareng-bareng. Bareng-bareng, iya. Upamane terus sok bojoku, aku duwe bojo. Ya aja muni bareng-bareng, Tik. Piye? Wong lanang saiki kudu duwe modal sik, Le. Lho lah iya no. Iya, kudu duwe modal sik baru golek bareng-bareng. Iya, terus bareng. Terus umamane ya, Mbak. Iya. Wis rabi tenan. Dres untuk 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Pamane aku duwe pengen kuwi duwe anake jane akeh, Mbak. Aku pengen anakku 12 sok. Wah, salah lah. Iya, Le. Bener. 12 kuwi lek iso ndalang kabeh kuwi ndang tambah dadi miliuner. Iya. Dadi mau duwe anak 12. Iya. Kuwi mau tanggapan luar pulau, tanggapan adoh ki ora usah ngejak Astabrata wis anake kabeh jan. Iya, betul. Family 100. Keluarga family 100 ya. terus upamane ngene, Iya, Mbak. piye? Upamane duwe buayangan duwe anak 12. Iya. Dulalak naudzubillah min dzalik, naudzubillah min dzalik. Kok terus dilarae ora duwe anak. Oh, naudzubillah dalik ya. Naudzubillah duwe ora duwe anak. Ngono ya apa aku kudu rabineh apa piye, Mbak? Alah gampang aja, Le. Lho, Sik, nih. rabineh gak oleh. Anu aja kekean bojo dalang. Anu ngenes ndang mate. Gampang kuwi rasa bingung aku ndek resepe ke. Resepe pripun? Ala wong randang nek ora ndang kagungan putra to? Heeh. Anu pengen ndang meteng to gampang no? Apa kuwi? Diurut. Oh, pijet. Ora diurut. Urut iki pripun? Ya tegese pamo kene iki RT 1 teko 15 urutno kabeh kok bojomu ndang meteng. Dino iki RT 1 dino loro RT iki no? Saya tahu jane bojo pas sego berkat tok. Diurut ini Mas. Alhamdulillah Mas. Sabar lah piye? Lah kowe mate kok ngono to RT 1 to RT
terima diurutne lan lakune bojomu kali ngene. Ora usah wedi le. Wong bebrayan itu wis nemu rezeki dhewe-dhewe dan doa yang terbaik semoga disegerakan. Amin. Ini sok ndongakne pesek sing lagi rabi wi. Muga-muga ndang meteng. Wis iya ndang los ngono. Langsung wis ora usah suwe-suwe. Wis lasah ngono kuwi kaya dicontoni Mbak Lucy kan iso to. Nek sing lanang ki pasif sing wedok kudu agresif. Ya ngono lho. Sedangger mendino tanto Mas ngono ya. Kaya aku lho, setahun manak loro. Aku ijan mbok ijo sandale meteng tek. Gumun aku ya an. Ponokane apa ning sikil kok. Ngapunten niki terima kasih saya ucapkan kepada warga masyarakat Dukuh Tempel Daleman Desa Patran Rejo luar biasa. Semoga sedaya atas jere panjenengan sedaya dipun paringi ganjaran saking Gusti Allah. Amin. Piyai Dusuh Tempel tansah diparingi ketentreman, kesehatan, panjang yuswa sedayanipun. Nggih, amin. Amin sing banter Bapak Ibu. Sing ora amin berarti ora tarian. Mugi sing rawat dalu niki diparingi panjang yuswanipun. Amin. Kuatah rezekinipun. Amin. Sehat panjang yuswa wis ngono. Amin. Ngaten Mbak Lucy. Sampeyan iki badhe kula gandhengne. Wah, iki akeh sing ngantri ning mburi. Baik. Niki request penduduk mriki mumpung Pak Camat rawuh. Niki dipun utus berkahi teng jumeneng teng Pandu sekedhak mawon kersane remen dukuh mriki. Oh ngaten. Request saking panitia ngoten. Oh ngaten nggih siap. Terus yo enek bapakmu munggah le. Siapa itu? Alah sapa Mbah Mat Kosim. Kosim ka aku arep munggah. Lucy kok ayune kaya Manohara. Iya jajal, aku dikira Manohara. So dipadakne Manohara. Pak Camat riyen iki berarti nggih. Monggo niki atas permintaan Bapak panitia supados suatu kehormatan kepada beliau Bapak Camat nyuwun kapulih jumeneng wonten panggung. Nggih, monggo Pak Camat. Nggih. Piyayine kok gedhe dhuwur. Mbok mungkin lek nek piyai ganteng gedhe dhuwur, bojoku kudu tak ijone le. Disapa to Pak. Nggih, wilujeng dalu Bapak salam hormat Pak Camat. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lucy. Masyaallah Ibu nderek. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Oh, Ibu pun kula SMS, Ibu lek sare anu kondur mawon. Rumangsaku. Terima kasih. Ingkang belakang Bapak Camat sinten menika? Menika Mbak Lurah, Patran Rejo. Masalah, ya ampun. Dangu mboten pinanggih dos pundi. Oh, lah nggih kula kesupen mriki lek wayangan ra tau ditimbali. Ingkang wingkang menika? Oh, Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, estu matur sembah nuwun Bapak Camat. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata Kados pundi Pak Camat mirsani kados menika masyarakat antusiasnya luar biasa. Luar biasa, masyarakat Dukuh Tempel. Daleman. Desa Patran Rejo nggih. Saya tadi datangnya agak terlambat Mas Akbar. Mboten napa-napa. Ini sering kemberbek kayaknya Mas Akbar ini. Nggih, kolo-kolo, Pak. Kolo-kolo. Nggih. Nanti di Balongrejo juga kan? Sudah ke belum? Dereng nggak? Balongrejo wis urung? Dereng ya? Dereng. Belum, J. Mudah-mudahan nanti ada informasi ke Balongrejo juga ini. Amin, nggih. Mudah-mudahan Agustus juga ditimbali di kecamatan ya, Pak. Amin. Pakai gampil wae todongi Pak Lurah mawon. Nggih.
Pak Kades Balongrejo ada di sini kan. Oh, Mbak Kades Balongrejo, rawuh. Rawuh. Oh, nggih. Ini Napa kompak diatur sih Kades-kadesnya. Napa diatur tindak mriki napa? Nggih, monggo mboten napa-napa. Lha niki kok pun dada-dadan lho lah. Niki kula namung menyampaikan amanah Monggo, Mbak Lurah. dari panitia, Bapak. Mbah Lurah. Jiana ya, aku apal aku. Badhe paring dawuh riyen Bapak mungkin. Nggih, matur suwun sanget Mas Dalang Nggih, Akbar, nggih. Mbak Lucy, nggih. Kagem masyarakat Duku Tempel, saya mengapresiasi dengan penghargaan yang setinggi-tingginya. Dengan seperti ini berarti nguri-nguri budaya, Nggih, leres. bersih dusun nyadran, mugi-mugi kajatipun saged dikabulaken. Nggih. Amin. Masyarakat nggih lancar anggene nyambut damel diparingi kawilujengan keselamatan. Amin. Nggih. Lan gampang sedayane. Amin. Ngoten Mbak Lucy nggih. Pak Nggih, Camat. Menika bilih berkenan katuran berkahi satu dua lagu mawon duet kalih adik-adik napa kalih kula napa kalih Dek Yovika napa kalih genduk cantik-cantik monggo. Piye Mas Akbar gak kulino nyanyi? Ampun tolos niki nggih napa kalih duet kalih Mbak Lurah nggih saged. Napa Pak Kasun niku nggih? Pak Kasun, saged. Pak Pak Kasun. Kasun nggih saged. Pak Kasun. Pak Kasun niku duet mesti Mbak Lucy nek Pak Kasun. Heeh. Nggih, Pak Oh Kasun. ngeten. Nggih. Nggih, nggih. Bapak napa pun maos mboten napa-napa maca mboten napa-napa. Maca nggih mboten napa-napa Pak Camat monggo. Napa Maos sih? mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Sing saged napa? Pun sagete napa ngaten mawon. Nggih, heeh. Monggo. Nggih, napa niki lagune? Campur sari. Oh, Campur sari bisa. mboten napa-napa. Dangdut bisa campur Nggih. sari bisa los. Nggih. Astabratan iki sembarang lagu. Nggih. Hadroh, penting aja hadroh lho Pak. Hadroh wae pun sore mau. Anu Cobi. Napa? Niki lagu lho wawas tapi. Napa? Mendem kangen. Mendem Saged. kangen. Seiling ra cah? Wonten apa mboten? Genti tak garap, aku digarap kok. Heeh. Campur sari ngene iki. Heeh. Nggih. Mendem Nggih, mendem paling- tangan. Mendem kangen. Oh, Oh, nek nggih nggih nggih. tulisan. Ya, sik aku tak anu ya tak mbecok krepekan mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Saking lawas sing nggih rodok lali kok kula. Nggih. Kula garap Pak Kapolsek ganti, kula niki nggih digarap ya. Oh nggih, mboten napa-napa. Lek duet mboten lali, kula lek tulisan kok lali. Sampun? Mendem kangen. Kanca-kanca kok Lagu ki gayo mendem kangen le. Esuk mben Mas Akbar yo anu apa gayo lagu napa niku? mendem kawin. Ate mendem pengen nikah ngono lho. Iya. Mendem kawin. Penyanyine sapa penyanyine kayak anu? Penyanyine Yovika, Lah. sing nabuh aku. Nuwas aku. Heru piye Heru? Yo. Sampun? Sampun. Kanca-kanca Oke. musik monggo. Heeh. Hey. Apa rasane nandang kangen ati Asik. mergo tresnaku sing Joget Pak Lurah. Asik. Kanan, kiri, kanan, kiri. yang sakerdep wis marem atiku. Makasih. Maksudnya mike penak jenengan iki lho. Napa nih? Mike penak gone jenengan iki tak bengoki sampean. Pena. Lho, niki Bu Fitri to. Tinggi. Wah, masyaallah. Ibu kula niku, Pak. Nggih, leres. Ibu Nggih, Mas tepang Akbar. kula Mas Akbar. Dawa. Terima kasih Bapak Sambut, ya. Camat, sampun kersa berkahi Nggih, kula sak amin, kanca amin, mugi amin. tansah sehat.
diparingi kelancaran anggenipun selalu menjalankan tugas. Amin. Niki ya napa Pak Atur Lurah? nuwun. Matur sembah nuwun. Sampun nggih. Perwakilan sampun nggih. Untuk Pak Matur Lurah suwun dan sanget. Pak Kason kersane tinggal riyen Oh, nggih. mengatakan, nggih. Nggih. Pak Camat bisa Pak duduk. Camat bisa pinara. Terima kasih Pak Camat, monggo. Masya Allah, dan dereng jenengan dereng. Radim mriki to. Ayo Mbah. Mbah Lurah. Mbah Lurah Mbah Lurah sapa le asmane? Mbah Lurah. Lho mosok mboten mangertos. Lah ora tau ditimbali Lho yo. tanglet no. Mbah Lurah maring asma sinten? Napa? Maring asma sinten Bapak? Kula namine Sukijo. Diomongi Sukijo. Ngerti ya Pak? Wong tuwek dikejain aku. Ngerti dieling-eling wi Sukijo. Suki piyai becik. Ijo ya apa ya? Ki menika rezeki. Ijo ki selalu bejo. Joy bejo. Rezekine bejo. Selalu oleh rezeki terus bejo. Nggih to Pak Bejo? Nggih. Nek nyandang jaketnya pun kembaran kali kebaya jenengan lho. Oh iya, masalah kok sambirit ya iki mau. Sarimbit. Sarimbit tak sambirit. Heru meneng jare njaluk adik. Aku umpama bapakmu iki ngono anakku te piye le? Guyu. Aku nggih Bapak Mbah Lurah nyuwun sewu. Wau Ibu nderek napa mboten? Mboten. Oh mboten halah kleresan mboten napa-napa. Ibu mboten pirsa. Ibu pun sari teng griya. Oh nggih. Niki Mbah Lurah ngersakne napa? Kloni badhe cekok panjenengan. Oh, wah tekok nyapa kok gendeng aku tekok. Pediku nek tekone ini rondone kapan? Nggih, badhe tanglet napa Mbah Lurah? Namine Lucy. Nggih, empun merem tong tekok wong ayune kaya ngene kok merem lek ngendika pripun kok kaya akbar loro iki. Paling tuwekanku nggih katen-katen sepuhku sok kaya ngono. Iya. Akarep tekok kanten niku. Iya. Mbah Kijo kanten niku nggih. Endi to galak. Endi to Pripun, Mbah Lurah? bolongane. Kok karan Lucy Brahman Nggih. niku menapa? Lah, karan Lucy Brahman niku mergo tiyange nggih gedhi dawa. Sapi niku lak lemu gedhi, punuke neng mburi gedhe kandel. Lah kula lek niku kan sapi. Lah kula lek mergo jenenge Brahman nek punuk kula keng mburi ta waune kula pindah teng ngarep. Lucy Brahman lus niku alus siki isi. Dadi orang yang selalu berisi. Makanya awake lemu ra cilik-cilik. Terus ngaten Mbak Lucy. Nggih. Kula niteni Pak Lurah, Nggih. Pak Lurah nganu seniman niku nek mesti nganggo jeneng Nggih. kewan, mesti kondang. Iya, Lucy ilane. Brahman. Betul. Lucy Brahman. Deni percil. Percil, yo kewan kondang. Dodok kodok. Heeh, ranto gudel. Ranto gudel sok mben awakmu ya tambahno jeneng to, Lek? Akbar nyambik. Nggih, Pak Lurah pengen tambah jeneng napa mboten? Ora ngajar wong tuwek. Sukijo sapa ngaten Pak Ben kondang. Nggih. Piyantone ayu kok karan Lucy Brahman. Nggih, menika napa niku jenenge asma ingkang nyaosi tenger Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo, Nduk. Kowe besok lek dadi sinden tak wenehi tambahan Lucy Brahman. Lah niku diresmikan malih saka almarhum Bapak Anom Surata, Nduk. Brahman tegese gak sapi gaene dibeleh dudu tak artekne Brahmana ben munggah kastane ben dhuwur misuwur asmamu lan gedhi rezekimu. Amin. Ngaten sing mangestoni Bapak Anom Surata sing damelke dalang sepuh Kiyatna Piyayi Ponorogo. Kados mengaten benjing napa wayangan Pak Lurah? Niki mumpung ngeten Mas Akbar nggih di-DP napa kula DP riye? Masa kalah karo Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, pun niki Mbah Lurah nyuwun lagu napa? Pun napa? Nek Pak Camat Dawa men kangen iki lagune kangen mawon. Oh, anu pitung bengi rasane aku kudu mateni. Nggih, kangen niku nggih. Jae pun Ini kangen nih. nggih, kangen. Iki pokoke Kangen niku to. Iki pokoke kangen terus temane bengi kangen. Ngene lho Akbar iki yo anu Pak apa le Pak Kasun ki yo pinter ya. Request ning pean ki.
jaluke bintang tamu nih kok ya Lucy Brahman. Kok ngaten? Nyapa ora kok sing ayu-ayu kae. Mbak Prigel, Mbak sapa kae Niken, Mbak sapa sing nom-nom kae. Ya wis nyepaki ngene-ngene iki. Mbok. Lah kok lek kabeh dicepaki ayu-ayune kaya Mbak Yovika. Mbak Yovika lek sing seneng Mas Akbar, Mas Supri, Mas Santo kuwi lah. Wah, kaya pakmu iki sapa? Oh iya. Wis ora Lucy Brahman ngene iki. Ngaten nggih. Ora ketang pun kolot-kolot ngono. Yo iki ke anu gendak aku Pak Kosim santri serak nesu kok. Nggih. Nggih. Anu Pak Kason lah kak malah dikir to Pak Kason iki kok ya ditingguti. Jenengan nyuwun lagu napa? Mengke kula kalian panitia mawon. Oh, kali Pak Matosim nggih. Mengke dhewe sampean ndel-ndel. Wedine kok karo si Brahman mengke lek kula nyanyi dhewe jenengan undur-undur. Piye maksudnya karepe tak uleng-uleng napa piye? Oh berarti Pak Kason nanti tinggal dulu terus nunggu teman-teman panitia pun saat ini satu lagu nggih bareng nggih untuk Mbah Lurah nggih kangen nggih wau kangen iki aku masih nyanyi berang-urang ya nggih derek kakale Mbak Lucy mawon iya terus rasa bawa nggih langsung mawon permintaannya kuota sangat spesial Mbah Lurah ditayomne napa dijaepongne Sembarang lagi. oh tayop mawon piyai nganjuk jan wis mungkin aku suwamer nek jaipong terus Mbah Lurah joget kan yo rasae lho nggih anu piyai sepuh kan alus kasepuhan heeh kasepuhan alus niki lagune nyuwun tayub ya Dik kangen mangga mangga kangen heeh buka celok apa kono mangga Mas Tris ya monggo joget alus mawon Mbah Lurah nganjuk tempel Ponorogo kula nganggo blitar masih Pitung sasi lawase kon ngenteni mau seliramu wong
mung siramu wong ayu sing dadi ati rina wengi mung tansah lain mimpi kangen ati terus aku setengah mati Bapak Lurah, mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Matur nuwun nggih Bapak Lurah, monggo lenggah. Sampun bersih desa napa dereng? Sampun bersih desa napa dereng kelurahan? Oh, mengke tanggal 7 Juli alhamdulillah. Kowe ditimbali? Mboten, selamatan tok ketok. Matur nuwun Bapak Lurah. Oh, tayupan. Nggih, ora apa-apa kayeng kok. Oh, alang mboten kula sinden wayang. Kok saged nayup ngeten wae. Alah tenapa kok repot-repote Mbak Lurah masalah? Tenapa kok ngeten-ngeten? Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Dalem? Oh, kok repot mboten napa-napa. Ini dudu sajake napa kelet lho. Lah sajake gandeng dudu. Mbak Lurah lho ngono ku lho masalah. Lah iya nggale. Tadi majeng mawon Pak Kasun. Pak Kasun iso ndruwedhek pisan. Arep masa Pak Kasun kok wedi karo si Brahman. Bose tenapa? Wong nggih mboten napa niki bendara saged diparingi bose nggih saged. Puntong nggih. Sami mawon. Mungkin iki kula lantaran mriki nggih saged mboten napa-napa kangge cunduk laris salah matur nuwun Mbah Lurah. Repot-repot masalah. Yo luares laris niki diaturne Pak Dalang. Oh nggih masalah bar laris tunggale ndi yo niki masalah matur nuwun. Dhuwit bar di-share-sharene Mbak Lucy iki mesti genah aku ndang entuk judo iki. Lek ben ora ndang ilang colong tunggul meneng. Nggih. Matur nuwun. Atos-atos nggih Lucy Brahman nggih Lucy Brahman. Ini wayangan sindene kudu Lucy Brahman. Monggo niki lewat pundi niki? Mriki kok papakne nah masalah. Nah, kok kuandel lek nyawer bener Mbak Lurah Mas. Atos-atos Mbah. Ya. Pak Kasun kalau gilirannya artis kita malah barani Pak Kasun. Kowe arep mlayu ning ngendi, Sun? Pak Kasun wis ndredeg wetenge mules. Pegangi mic. Kamu wis kondo aku. Tak nyeluk kanca panitia piye. Wis to, nyeluk niki lho kathah ngenten Pak Roni, Mbah Mat Kosim pun siap. Bareng-bareng ya. Padahal anu napa? Mau pelaksana kegiatan sinten? Pelaksana Pak Roni. Niku jenengan Timbali. Siap. Oh, mergo rada angel-angel. Kalian Pak niki kan napa? Panitia kan dari kelembagaan. Oh iya, siap. Kalih Pak RT Jamin, kalih Pak RT Matosim. Oh nggih. Monggo Pak Roni dan Pak RT. Pak RT Jamin. Pak RT Jamin. Kalih Pak Matosim minggah sareng-sareng teng panggung mriki nyanyi bersama-sama. Ayo, monggo duduk. Pak Roni. Pak Roni sama Mbah Mat Kosim. Pak Jamin bertiga.
Mbah ngadeg kok, Mbah. Sik nyepot sandal iki lho. Besok lah tuwa. Iki panggung ora warung. Teko. Mbah, Mbak Lucy. Ngene iki Mbah Matusing niku jam 1 wis ning pasar neh lho, dodol neh. Oh, niku jam 1 wis ning pasar neh dodol. Mas Dalang. Niki pundi pelaksana? Oh, Iki lho. lho kok dereng. Pak Roni ini pundi? Nironi. Ya ya ndi? Metuane Roni. Ora gelem rene tak barne wayangane ni. Ora gelem ngono. Arep ngejop aku nangis. Lah iki lho. Tendang to tulung anak. Ora gelem munggah nyawer to tak. Wah doa ya Allah. Kon ngambung wong sak RT. Allah. Niki garwane ya perias. Wah estu. Wow. Wow. Bendina tanggapane akeh. Mau garwane nak melok hadroh Pak Roni. Oh, Garwane iya. Pak Roni melok hadroh sore. Mau terus? ngomong, wis tak sawer bojoku. Nek kowe ora sawer kuwi pancen kewajiban nafkah Iya, kok. sampeyan kudu ndur panggung. Monggo niki wonten pamburtan apa Bapak panitia sedaya? Apa? Niki sendok-sendok jumeneng nggih? Ya, no. Rencangi nggih sedaya cahayu-ayu eman-eman kaya ngono. Sik to piye? Tak bisi irin. Nggih. Sampeyan aja anu lho. Ora oleh ngrone aku. Ya wis. Kula kalih Pak Roni niki mungkin sampean enten keluarga sekandung napa mboten yang tamat yang jajal. Anu jenengan kalih niki ta? Keluarga sekandung. Anu tunggal ibu sisik bapak. Nggih apa mboten? Neng cuman jenengan kata gisine teko anu Teko Pak Roni. teko Pak Roni pas mboke susune entek. Nggih to? Kakak adik to? Ayo. Kakak adik iki. Niki kakake niki adike mesti adine menangan lek ngombe nyuwedot mboke trot. Adike sing pundi? Niku kakangane niki. Heeh. Nggih to? Nggih. Bener to? Wale. Wale. Pripun? Ning jenengan Sawangan kok ngerti adike. lho, sawangan. Wah. Wis padha sing disawang ngapane to Roni? Aku pegel ditempur tulung ana aku. Pegel. Juragan panggung lho, juragan panggung. Juragan panggung tenan lek nyenyang sampai aku ora kelambekan aku. Pinter lho ya njukuk panitia kok Pak Roni aku gumun. Niki kakake napa adike? Sinten Pak Roni? Monggo sampean piye? Yes padha jenengan Padha, kakake. sabaraan. Sabaraan. Heeh. Sabaraan. Oh ya iso dulur kandung sabaraan. Lah, Duh. iso no. Piye? Wong sakniki lair mbrojol metu kembar 5 enek kok. Teko ibuku nang karo ibu. Apa ki? Pak Roni, lagune karo kanca-kanca sing kompak apa? Engko karep ben dikancani karo Ya sendiri-sendiri. tak klarifikasi. Apa? Tak klarifikasi ya. Oh. toh. Kene. Nggih, Piye, piye? napa? Ya napa? Piye? so? Duet bertiga. Sampean tem piye to kok song. Malah duluan. Madane nang duluan. panggung. Terus sampean yang tengah kene lho. Ah, jalukane angel tambahi, engko tambahi kon nang tengah. Peh. Piye? So tahun ngarep pengen ten mriki melih mboten. Pada. Ya pengen tapi ditambahi separuh harga. Iya, guyu. Nggih, ya napa? Nggih pengen. Saya pengen nggih. Nggih, pengen. Mungkin nyan sanjang kalih Mas Akbar. Ya napa? Nggih nyan sanjang. Nek Pripun? tasik pengen ngoten. Sadar ngoten tok mawon pun. Oh ngeten, lek aku lo niku jenenge bintang tamu niku tidak boleh meminta, jadi saya itu harus request gitu. Mungkin kadung Mas Sabar aku jangan mbak mungkin selerane sanes kula kan pengen suasana lain kados ngaten. Nggih. Aja bisi-bisi to Pak didelok wong akeh lho. Monggo lagune napa? Ayo lagune apa? Oke tak klarifikasi. Apa Iki Pak neh? Kasur. Klarifikasi ya to. Iki kakakku. Oh lagi, oh kakak jenengan. Tunggal sogo. Tunggal sogo, bowo, tunggal gowo. siji weton. Oh iya berarti kok anu lek tunggal sogo gowo niku prangke sak kandung. Sak kandung no. Gowoke siji, sogoke siji. Tapi nak mengawasi kok era men. Kok gak padha ngono to. Lah, ya Padha ya bingung. Ya maksudnya kan jenengan lebih slim langsing bapak niku mesti lek ngombe susu kadah niku. Cara sampean piye? Anu gisine kokean Sing ndi? kakake. Mboten Bu. Niki lahirnya 3 niki rendeng. Niki lah. Oh alah nggih, disempong banyu. Niki nyuwun request napa? Apa? Ayo kesepakatan berempat. Mboten mengke Pak RT biar Pak Tidak mengurangi Oke. rasa hormat. Ya, Mbak. Di sini juga ada Bapak Lurah dari Kecamatan Berbek. Alhamdulillah ini satu penghormatan yang sangat luar biasa.
kita mengadakan wayang kulit Ki Dalang Akbar niki sudah 4 kali. Yes. Dan baru kali ini alhamdulillah dari Porpincam juga rawuh dan Bapak Kepala Desa di Kecamatan Berbek Semua rawuh. Niku suatu jadi ini suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Kami sebagai warga Dusun Tempel Daleman bangga dengan keadaan yang seperti ini. Acara seperti ini, semeriah ini berkat dukungan dari warga Tempel Daleman. Tepuk tangan buat warga Tempel Daleman. Dan juga tidak lupa kami juga mengapresiasi kepada teman-teman pemuda yang sangat luar biasa kinerjanya, sehingga alhamdulillah mereka juga berpartisipasi dalam pagelaran wayang malam hari ini ya. Luar biasa. Dan harapan kami adalah mudah-mudahan ke depan lebih baik, lebih meriah. Tidak lupa mudah-mudahan tambah berkah. Amin. Ditambahi donatur. Nggih ditambahi muga-muga tambah nek donature. Iya. Masyaallah. Nggih nggih. Niki request napa senduk-senduk tadi juga gini Mbak Lucy. Apa neh? Ketok. Permintaan dari Pak Sabin dorong dituriti gitu. Wis tak waca mau. Wis dia waos. Wis tak waca tapi gak digending nih. Ya kan mangunggahne lurah semono kae. Alon to. Yo. Niro nih. Yo terus. Ini tadi juga ada permintaan dari teman-teman pemuda. Napa? Lagune apa meng? Podang kuning. Ora Mas. Apa? Nah wis. Sidorondo. Oh Sidorondo. Karo apa ya? Anu gadis Kalimantan. Sampean kok wis roh. Lah wis ngerti wong sing nyanyi mau ki anu bocah cilik ke mau kok ya nyuwun nyanyi sama Mbak Alfia. Kok diduwekne karo sindene Mas Akbar ngono. Aku ora iso nyanyi sing nyanyi ben Pak Wo. Pak Wo, Pak Kasun. Nyawer ora rasa nyanyi. Mesane sindene Mas Akbar ayu-ayu kene. Wis to Mbak Lucy. Sampean wis tak paringi mosok dikurang. Ora ya ora apa-apa wong jenengan bos gede sugih kok. Jatahe sing nang omah. Oh iya. Ayo Pak Kasun apa Pak Kasun? Pak Kasun apa lagune? Sidorondo Pak Wo ini. Kapal. Gak apal. Repan. Lalu sih. Anu. Ikan di dalam kolam Oh, anu. Ikan di dalam kolam. Duanggut. Ikan dalam kolam. Akuarium toh. Piye nek nggawa akuarium? Gak apal wis sampean saut. Oke, siap. Perlu krepean kula betakne HP? Boleh, boleh. Oh, boleh. Dok Cahayu gilirane sinten? Ayo sama ikan di dalam kolam. Mbak Lucy. Mboten usah ndamel krepean. Mbak Lucy. Sindian sampeyan mbane kamu sing dipilih Mbak sapa, Mang? Sapa? Sing pundi? Sing dipilih Mas Akbar, Mang. Mbak Yovika. Sing ndi wong? Oh, aku pas gak roh emang. Alah mosok tak sili kacamata nek ra roh. Aku pas nak gurih. Iko lho Mbak Yovika sing jumeneng. Nggih, Mbak Yovika karo gendok sama niki? Ya, Pak Wo ya. Heeh, Pak Wo. Pak Wo ya. Ora usah nembang elek. Yo. Sing jumeneng Mbak Yovika kalian ndok sapa sandiki? Aul. Aulia. Lah sama nyapa? Yo karo aku. Oh ya. Monggo. Duan apa tambah jeneng niki? Boleh yang bisa. Coba ikan dalam kolam. Yo, duet karo Bu Lucy. Yo, dikancani kan niki piyayi 4 dadi 1. Ya. Lah sing kan apa Sidorondo. Sidorondo. Nggih Sidorondo kok sengko. Kok tanyane wis tanyane. Pak Kosim karo aku. Ya, siap. Sem. Pak Kosim wis gak kalah iki. Pokoke semesen karo aku Mbak Lucy. Dik sepurane ya bae Dik gal-gal koyo ngene. Ben ra apa-apa Dek turu Dek wis. Ora tau Mbak nyanyi Mbak. Ayo ikan dalam kolam. Ya, Mas Tris. Akuarium. Yo, cek monggo jajal nadane Mas. Jajal nadane. Bila ingin melihat Ketok Pak Wo. Iki jajal lho. Oh jajal. Sik nadane aja duwu-duwu. Lanang berarti nada lanang seberapa? Nada lanang niki monggo. Magadir. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, Asik. tenangkan dulu airnya, dimedingkan ganti gawane lagu omongi ora Pak Dinar nyawang Mbak Yovika buka son ayo. Iki kadung nadane cowok Ora apa-apa. cewek Bila mata tertuju pada asik
Senengane dibisi. Sarana tak semang menggoda jarak janda linda. Masa lele. Apa ya carane? Yo. Sapa? Aku to. Yo oke. ganti Pak Lusi Nyawer. ganti sampean Dang. Sudah niki sudah rali. Wes rale Aku ojo sing ke-oke. Sudah rale. Yo. Yo. Oke. Asik joget Pak Roni. Astaga. Sudah. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Senyum tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca bila ingin melihat ada gadis pendiam Asa menggoda terlincah. Jangan dulu, janganlah diganggu. Kan saja biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Hanya senyum katanya hati tak tahu. Oke, ya. Astagfirullah. Sudah. Goyang Pak. Goyang Pak banyak ya. Rene ote. Aduh kenapa? Oke deh ote. Bon. Wes. Sampun. Sido rondo turu to. Lah yo sedorondo. Sido rondo jangan. Heeh. Oh nyawere urunan. Iya. Wes tenang ya Pak. Jaluke oke. Nyawere urunan. Semua ditanggung oleh ketua panitia. Iya. Ini munggah ini kan manut tuh Mas. Iya, Manut, tapi toh. aja nangis lho ya nek nanggap. Yo, Mas Akbar. Mbak Lucy. Nangis sama Mbak Lucy. tahun, nggih. Oh, yo gak trimo. Dalam? Jadi akhirnya adike diceluk kon munggah. Tapi engko sing nyawer kon. Wah. Oh ya, oke siap bos. Campur sari. Ayo Mas, ayo Mas. Sido rondo. Nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Kasun, Pak Matosim, nah Pak RT, Ditung wong 6 wong 7 piye? Pawo teko. Nggih, mu wis kok wong ngisor Mas. Tak tanggungi. Iya, terus. Rite uwel-uwelan kaya ngono mah. Ayo Pak Kosim arep mundur-mundur nang ndi we? Aku kowe jatahmu lek mesen aku kaya mbuh iki. Patmo 6. Delekno sandale Pak Kosim. Itu. Nek ngitung citek loro. Lah wong laku pesen iki aku jane arep duet karo Mbak Lucy. Oh, iya, Nek duet. ngene kon ora sida duet. Nah, ora apa-apa malah bareng-bareng malah kompak. Ora apa-apa, dicepaki sing ayu-ayu. Heeh. Piye? Bingung ora rata? Ceblok niku lho 50.000 tak colong niku. Ah, moh. Nama. Kowe terkalah dadi kadik apa dadi kalah-kalahan ya. Pun, mriku. Ah. Oke, Mas. 1
Walah, ngene ditung sik to ning ngisor ya. Anu, iki Mbak Kosim Malah delon to kaya wong remi lho tenan. Lah iya. Ngono ku to. Mbak Kosim piye sing tuwek? Laris. Jang. Masalah ya. Laris. Ponakane dhewe rada akeh. Matur nuwun ya Dek Kosim. Masalah muga-muga seger waras Dek Kosim. Makasih Bos Roni. Bos Roni matur nuwun. Lho, aku ora jerene wis. Kuwi jatahe kuwi ya. Nggih, Mas Roni matur nuwun. Ala nyapa lho kok repot-repot ya Allah. Isin aku. Mbak Lucy istirahat dulu. Nggih, matur nuwun. Langsung bertiga pesek Sinta, Mbak Trisha. Ayo spotnya cow. Terakhir, yo. Selamat malam Sri Pesek. Selamat malam. Selamat malam Sinta. Selamat malam. Selamat malam Beatrice. Selamat malam. Minangkani pamundhut go penutup ning limbukan ya. Nggih. Podang kuning. Dicicil podang kuning. Mohon izin mengke bibar niki tasik satu lagu dari Nduk alias apa mau sing badhe duet lagu dangdut. Nggih. apa no saking dalem. Ya wis ya, Podang kuning yuk bertiga langsung mawon. Ayo.
ati kepranan ramandung atiku sang saya kasana sedekat kulit dan bendo. Siapa satu lagi tadi siapa? Anu niki saking anu mbake dikancani, Nduk. Anu saking pundi sapa, Nduk? Sapa mah jenenge? Akila. Ayo, naik. Lagune Gadis Kalimantan. Langsung mawon napa dikancani all artis mboten napa-napa. Nggih. Iki asli saka kene mau nyanyi kur nyanyi sak lagu. Kamu kelas berapa? 6. Oh, kelas 6 SD. Mbak iki sapa sing nemeni? Satu lagi? Oh sendiri, oh sendiri mawon, nggih. Arep duet kali Mbak Lucy, ya monggo. Yuk. Sik. Kabar? Sik aku yo nyangoni. Oh iya wah oke Nduk Cahayu. Terima kasih. Dinteni iki sangune Pak Dalang. Nggih sangu besok. Bilang apa? Terima kasih Pak Dan. Ya. Doa terbaik untuk Pak Dalang napa? Semoga banyak tanggapan. Oh, semoga banyak tanggapan. Mek ngono tok. Semoga dapat istri. Aku ora marahi lho ya, sumpah. Ora apa-apa. Kuwi doa kok. Ya, terima kasih. Terus berjalan. Yo. Hey. Turun. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi juga Dik Petro. Selamat pagi Gong. Pagi Mas Petro. Wis manjing ana ing season 2 patete 9 goro-goro. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sarampunge perang gayeng, sarampunge perang gagal, dikendoni suasanane. Oh ngono kanggo intermezzo. Wah, iya ya Le. Ana tetembungan dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Maknane piye Le? Kowe kabeh sampun dipun tindakaken kanthi bener becik kelawan para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun tempel ingkang sakmangke dalu sakmangke lho nggih menika sampun kasembadan ngadani wujudipun adicara bersih dusun utawi sedekah bumi. Oh ngono dusune dusun tempel Kang Sarto Ndaleman. Dusun tempel Kang Sarto Ndaleman buktine wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Mas Gareng Dik Bagong piye Le Truk? Piye Mas Petro? Warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun tempelan Ndaleman wis konsisten anggone ngadani adicara bersih dusun utawi sedekah bumi yang sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Acarane mesti gelar kelir gantung gong nyenekake wayangan. Nggih, kula saged matur dengan agama, dengan ilmu Kang Sarto, dengan seni dan budaya. Awit kula sampun nyekseni piyambak warga masyarakat mriki menika mboten namung kabudayane ingkang dipun uri-uri Kang Sarto, mboten namung kabudayane ingkang tansah dipun urip-urip, nanging mriki nggih priyayi ingkang agamis, religius. Religius. Wah, hebat apa meneh awake dhewe rene wis katimbalan prambah kaping 4. Dadi wis raket supeket ya. Wah, tenan.
wis raket supeket karo warga masyarakat kene wis ora asing meneh wis kaya kanca ngopi ngono wis akrab banget akrab tanggale wayangan yo gelem menyesuaikan karo awake dhewe ngono sing penting awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sing diboyong tetep pilihane awake dhewe kang sarta kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Iki lakone request wis pamundutan Banjaran Gatotkaca. Wis sering yo awake dhewe Banjaran Gatotkaca, wis sering. Ning yo diwahi sithik-sithik karben upama padha baksone rasane rada beda sithik. Ayo. Ya ngestoke dawuh le Tru. Ngestu padha kembali ke benang merah. Warga masyarakat dusun tempel daleman. Wah luar biasa. Ternyatane ya wis pendak taun pisan rapat winginane uga wis aku krungu kabar kang sarta entuk nampa dawuh pangandikane para pepunden-pepunden kang lenggah ana ing tempel kang sarta daleman. Warga masyarakat kene wis memutuskan untuk pendak tahun dalange ora ganti, dalange tetep terus nganti besok. Nganti besok tetep terus. Lah ya tetep awake dhewe sing piniji sowan ana kene. Kuwi rapate warga masyarakat tempel daleman mau ya Pak Kasun nalikane ana ing transit, nalikane ana ing pondokan uga wis kepareng dawuh karo awake dhewe. Paring dawuh piye le Tru? Mas Akbar matur nuwun keempat kalinya sampun rawuh dateng mriki sak kanca Astabrata. Sampun rawuh dateng mriki nyuwun dongane mergi warga masyarakat mriki nek mboten jenengan sak kanca Sanggar Seni Astabrata menika momo dalang liyane ditariki yo angel. Ngono tarikan ora gelem ngetoke ragat. Ya njaluke awake dhewe. Lah ya saking semono gedene tresnane para warga masyarakat ana ing laladan tempel daleman karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata ya le Tru. Matur nuwun. Insyaallah pertemuan sing kaya bengi iki hebate, pertemuan sing kaya bengi iki gayeng kang sarta regenge ora kandhek ana ing taun iki nanging bisa disambung ana ing tahun-tahun berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Uga ndongake ayo muga warga masyarakat tempel daleman sak perangkate dusun sak perangkate desa kabeh sumrambahe warga masyarakat Patran Rejo. Sak rampunge ngenekake adicara bersih dusun tempel daleman warga masyarakate sak perangkate dusun sak Pak Kasune ayo kabeh pinaringan kesehatan sing diparingi gerah muga-muga enggal pinaringan dangan waras sehat lahir sehat batin amin ya rabbal alamin. Mergo urip arep ngopo to Tru? Lah iya arep duwe bondo pirang-pirang duit matumpuk-tumpuk omah magrong-magrong ayo tetumpakan sing apik tetumpakan sing maneka warna nek rina wengine uripe tansah diganjar uripe tansah dikupengi karo penyakit gunane apa? Lah iya dadi sing angka siji sing penting sehat. Fa insyaallah nek sehat awake, sehat batine, sehat pikire, arep nyambut gawe ki ya lancar setelah rezekine iso mlumpuk berkah barokah. Amin. Ya sedungake kabeh sehat ya Kong, kabeh sehat. Sing nonton wayang barang sing mirsani, ayo di luar masyarakat tempel daleman sing kepareng berkah barokah awake dhewe metruk gareng bagong, ayo bengi iki sing di luar masyarakat tempel daleman yo tak dongakne sehat kabeh. Ayo matur nuwun wis dikancani nganti season gara-gara wis dikancani nganti patet songo. Ayo ngancani awake dhewe gambleh nganti jam 2. Ki nek ra saka tresnane ora ana Tru. Nek ra saka pengen nonton hiburan karo tresna karo awake dhewe selaku putra daerah Kabupaten Nganjuk ora ana. Lah iya matur nuwun mreca kecut sak uni-unine gliak-gliak waton kecandak atur panglipur Mas Gareng atur panglipur pamundutan mau
Akeh banget sing durung dipinangkani. Lah yo. Ya nek ora iso dipinangkani kabeh ya sok ya Gong. Heeh. Ya sak bisa-bisa penting hiburane kecekel ning lakone ora kececer. Heeh. Mau podang kuning wis diaturke. Ari Sriuning karo Grajakan. Heeh. Durung pamundutan sing lumantar WhatsApp. Oh iya, durung diwaca. Heeh. Mau saking rapet banget, padet banget acara limbukan nganti ora sempat maca-maca pesan WhatsApp. Lah iya, disuwunke pangapura. Suwunke pangapura ora dadi baya pengopo. Heeh. Arep ngaturke apa sih? Sriuning Mustika Tuban karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Heeh. Nganggo bawa. Heeh. Maka dipun bawani langkung rumiyin Mas Heru. Heeh. Kanggo ngendhoni swasana kang kenceng. Heeh. Maka Mas. Putri kang Listyeng marani Sri Kuning Mustika Tuban Labuh tresna praktek layon Duk prangkun bojone Bebila Wiratmaya Iki Mas Jabrik Wahyu FMA uga memonitor. Selalu memonitor lumantar channel YouTube. Maturaken panuwun. Sarta seluruh anggota FMA Fan Militan Astabrata yang selalu setia mendukung dan memonitor senadyan lewat YouTube. Ya, sugeng lek-lekan ngancani awake dhewe nyambut gawe terus. Ayo. Lajeng Mas. Busana Sri Uning Telaske. Dadi Matur nuwun. Sing nembang sapa le? Mbak Sri Pasak. Ayo, Mbak Sri Pasak. Ayo. Ngatek sak. Ayo, Jan. Selamat pagi wong ayu. Pagi. Aja. Arep masak koyo Betari Durga. Jumeneng pelan-pelan ya wong ayu. Karo BC. Buka celuk. Ya alah sopane. Sopan lo. Alah. Mau bengi pendekan ning terop ngono kok. Kayak sopan. Putri Solo iki. Putri Wonogiri. Wedah. Ayo, bojone Wonogiri ya babon Wonogiri saiki. Yo, Sri Uning Mbak Yu. Buka celuk. Sri Uning Mustika Tuban Labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya sira lawe
Iya. Urung ngantuk to, Sri? Dereng kula tasih semangat. Wah, semangat ya. Nggih. Sesuk ngejob apa ora wong ayu? Mboten benjing honeymoon. Udah. Nggih. Wis rabi wis pirang-pirang dina kok lagi honeymoon. Lagi kober, Mas. Oh, lagi kober. Urung kober. Bojomu ngene iki jane nek mbok tinggal suwe jane ora betah ya, Sri. Kira betah no, Mas. Oh. Ngono kae tak tekoni Bima kok nyaurine ngene, wis ben tanggapan aku risih digeriseni terus ngono. Nduk ora padha ya. Ya. Katresnane wirat maya Dangdut slow Mas Arya. Ayo Sri. Penak gak Sri? Enak karo kluget-kluget. Iya. Penak gak Sri? Marem ora Sri? Iya. Golane Sri. Alah kok dinyune lah. Balung Sri. Sri, jogetmu sak liyane mbok nyune ra nek. Bisa ukur maju mundur. Weh, sekarang apa kok apalane greke nyuk maju. Modele kaya nyah. Nyah lho peken. Ayo. Yo bacot nih. Ah. Katresnane wirat maya. Iya. Rumangsaku oleh sindenok jemotos. Iya. Wis katur. Niki wau
sing nyuwun padha karo sing nyuwun podang kuning. Oh ngono. Wis pamundutan tekan ngisor panggung ki mau wis dititipi karo Kang Roni. Ngono. Saka sapa le? Saka Pak Sabin. Oh ya, podang kuning Sri Uning karo ngerajakan Banyuwangi. Oh ngono. Ya sak bisa-bisa le nglegani atine wong akeh. Godhong tela iso gawe lega, menungso sesama menungso kudu iso gawe lega. Lah ya. Sri Wahyuni Pesek sudah tampil. Ya. Tampilan kedua anu we. Baul. Ya. Baul jumeneng Mbak Baul. Truk. Wah, Jian. Selamat pagi wong ayu. Ayo. Selamat pagi Mas Akbar. Tetap semangat toh walaupun sudah 3 hari. Oh, semangat. Ki hari terakhir. Ya. Sesuk brai. Sesuk mbuh nek sampean piye ora? Tanggapan ora? Libur. Oh, libur. Besok agendane di Nganjuk atau di Sidoarjo, Mbak Yu? Di Sidoarjo mau spa. Wah, gila. Ngene iki lho, nek bar tanggapan bladek ngene iki lho, cok. Sepa. Ya kudune iki pengrawit-pengrawit ya jenengan sepakne to, Mas. Sepakne. Piye to? Sik to, warga masyarakat dusun ki ndak paham, warga masyarakat tempel ngapa lagi mau dalemane ndak paham. Sepa itu apa ngono gak genah. Apa sepa itu pijat terus luluran gitu loh. Bedane nek karo pijet kesel panggilan kaya ning omah ngono ki bedane apa, Mbak Aul? Nek karo sepa karo pijet biasa ngene bedane apa? Ya nek pijet tok to Mas, dan nek sepake nek lulurane. Oh, dilulur. Dilulur sekujur tubuh. Anggo apa ngono iki ngulure? Kanggo lulur. Oh, lulur. Bar diluluri ngono iki terus dipelurut ngono ya. Iya, terus dipeluruti alon-alon. Di apa lulure itu sejenis minyak apa sabun? Sabun sama minyak itu dicampur. Kalau minyak kan bikin anget, nek sabunnya kan ben lunyu toh Mas. Minyaknya ben anget, iya. Sabunnya biar lunyu. Minyaknya apa? Zaitun kuwi. Apa? Apa bulus? Minyak bulus siapa? Menjang kula dudoi. Nah, so tak papne minyak bulus sih apa dan manfaat kegunaannya apa untuk kesehatan? Untuk wanita bisa. Bisa. Oh, biyen kancaku wedok ning kuliah-kuliah ya akeh njaluk. Oh, minyak bulus. Iya. Aku kok tak browsing dhewe lah. Ya, masak bareng minyak bulus. Wadah. Oh, jenengan sadean. Jenengan sadean, Mas. Ora dodolane stokku keh. Oh, ngono. Ayo. Gerajakan oke tidak? Oke. Oke, oke, ya. Mangga sudah ready? Ready. Ready. Yo, dadekke Mbak Aulia. Coba kaya ngapa mecah sepiling swasana, ya. Gerajakan Banyuwangi raimu wengi sing tau sepi lanang wadon kang nekati nyayangake longgoh ring pasir-pasiran sembur
semburan keretumian ambi mangan salotoran pelat nang wadon semayanan matre janji ore sir-siran ambi kandangan gedeng asli pianyu wangian sempur-sempurian kering tumian ambi mangan salotoran lahat nang wadon uber-uberian gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerak bisik-bisik semayanan mati janji sir-siran ambi kandangan gedeng asli pianyu wangian sir-siran ambi kandangan gedeng asli pianyu wangian matur nuwun Mbak Aulia wis ngaturke cara Banyuwangen le heeh engko rajakan Banyuwangi heeh soal dhewe ning Banyuwangi ayo tanggal 26 heeh malah ora usah ngetone Banyuwangi dan malah ora usah malah nguyahi segara malah lah iya sing kono rung enek ngono meh didol ning kono wah iki lho upamane apa Truk sendiriwe lah ya bendinane kanca-kanca
Matur nuwun. Iki wis katur kabeh sing permintaan saka niku nuwun inggih wau. Kula nampi dawuh wonten ing pondokan utawi transit lumantar Mas Roni. Nggih menika Pak Sabin ingkang ngapara nyata nuwun inggih para warga masyarakat. Pak Sabin menika nggih kalebet warga masyarakat ingkang mapan wonten ing tempel Daleman mriki. Wah, ngono ya lho. Bersih dusun. Bersih dusun. Jenenge wae wis bersih karo dusun. Sing diresiki aja mung dusune tata lair, aja mung makome, aja mung pundene, aja mung latar-latare, nanging atine para warga masyarakat ana ing tempel kang sarta Daleman iso melu diresiki. Oh ngono. Agenda rutin tiap tahun bisa kena kinarya kaca benggala introspeksi diri. Mulas harira angrasa wani ngono kae ya. Nek tembunge Jawa. Rumangsani awake dhewe urip ana dusun, urip ana desa, ana kampung. Kuwi tidak bisa hidup sendirian, pasti membutuhkan tangga, kanca kiwa tengen, urip ning dusun ngono kuwi terus. Lah iya, mergo menungso kuwi makhluk sosial selalu membutuhkan bantuan orang lain. Bedaning agama, bedaning pilihan, aja nganti ndadekake regecekan. Karena besok upamane ana sing keseripahan ngono iki sing ngewangi ora pilihan bupati sing dipilih, lurah sing dipilih, ngono lho. Gubernur sing dipilih. Ning sing ngewangi ya tanggane, balik nyang tanggane dhewe. Mula kudu tetep bisa guyub rukun, gotong royong, samat sinamat dan daya dinayan, sayek saeka kapti ngono kaya Truk. Ya, iki bel pacu dalam melodi. Ya. Sinta Widya Palupi. Ayo. Seperti itu. Maka. Hey. La, la, Selamat pagi Dek Sinta Widya Palupi. Selamat pagi Mas Akbar Syahalam. Wah ya, besok ini nanti sudah masuk hari Senin, sudah masuk apa tidak? Liburan Thomas niki. Sampun liburan nggih? Sampun. Berarti niki sing guru-guru bar tanggapan nanti bisa babuk los nggih? Los. Sinta guru, sing ngendang guru. Cus guru. Guru apa? Agama atau Mas? Guru apa Mas? Terus pindah. Lah iya. Sing musik apa Dek? Bebas mardika. Apa? Kenapa Mas? Oh. Apa ki judulnya apa kuwi ya? Kenapa? Lali ya. Oh, kaset ya. Oke, monggo Mas Tris aracikno. Ayo. Yang Condro. Yuwang Condro. Ayo. Yo. Spesial Asta Brata. Dek Sinta. Inggih. Sampun ngaturaken. Wujude tetembangan. Penontone sih ana sih luar biasa. Lah iya. Ki yo ketoke bengi ki yo ora anu ngijeni, Truk. Ning Nganjuk ketoke yo wayang yo bengi ki awake tok ketoke. Ning luar biasa penontone Nganjuk kuwi
penonton dadi nek teruse para senior-senior dalang menika dalang sapa wae ora fanatik. Dadi arep mirsani wayang entah dalange kuwi sapa wae kuwi ibarate wis nggawa sangu saka ngomah. Oh, aku arep nonton dalang A, kuwi sing diarep-arep wis ana. Oh, sangu kuwi maksude ya sing diarep-arep engko nek dalang A mesti cacakane iki ngene iki. Oh, dadi ora bakal madak-madake utawa membandingkan boten. Nonton nganjuk isipan wis pono kabeh. Wis paribasane ben-bengi. Sing dipirsani ora ana liya kejaba mung wayang. Nonton dalang A kuwi mesti nggawa sangu iki. Wo nek nonton dalang B iki cacakane ngene wis hafal. Heeh. Mula ora fanatik karo dalang, ora kagetan, ora gumunan. Lah iya ya Le. Terakhir kari penutup. Ya disisanke. Mbak Yopika karo Mbak Patricia jumeneng. Bareng berdua. Yo berdua jumeneng sepati coh. Ya. Asik. Wah, selamat pagi Dek Beatrice-nya. Nggih, selamat pagi Mas Dalang. Selamat pagi Nduk Yovika. Nggih, selamat pagi. Wah, apa iki lagunya berdua sing kompak napa yu? Dino Mas Tris. Nggo penutup ana ing season gara-gara Partes Songo. Mas Tris coba racikno. Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Beatrice coba kaya ngapa? Dadekke. Heeh. Makasih Yovika dan Patricia. Yo keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata bacutke lakone. Banjaran digatut kaca. Aja nganti lakone keri kecicir ya, Truk. Yo tak derekke Mas Petro.